Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kasugengan kasarasan kabagyan tuwin kamulyan. Mugi tansah kajiwa kasarira wonten ing ngarsa panjenengan sedaya kula. Waratin sagung dumadi Raharja Niskala Satuhu. Wonten ing ngarsanipun para sesepuh pinisepuh piwah para aji sepuh ingkang satuhu pono ing pamawas lebdok ing pitutur ingkang patos kula peteni. Wonten ing ngarsanipun keluarga agung Bapak lan Ibu Kombes Pol Haryati SH SIK MA ingkang kinurmatan. Ingkang kinurmatan ugi para tamu kakung lan putri kang sampun kepareng rawuh sarta para kadang